sik coba kaya apa. Nah, turun panggung. Mboten dispoti, Pak. Hah? Mboten dispoti. Alah, aja aleman to ora. Tanpa sepot ya iso medhun lho iki ora. Datang iki sepot-sepot parah ora. Nembang sing apik, kadung tresna Nggih. Dibawani, kaya apa. Nggih. Enek sing kenal ora sing bersani piyayi kene awakmu? Mboten. Ah, kowe kenalmu ndurin tok mesti ora. Nggih namung Duren, Pak. Heeh. Kalih Mbah Wagiman. Oh iya, Mbah Wagiman kuwi yang kakung kok kuwi ora. Nggih. Yang kok kene pirang kilo adoh apa ora omahmu? 1 jam. 1 jam. Adoh no ya? Nggih, Pak. Oh, sesuk mampir nang omah ora? Mboten. Amargi benjing bacutan, Pak. Wah. Eleng. Bacutan. Ya syukur ta. Syukur nek ngono kuwi. Elok. Jare kabare omah ana lagi bangun. Nggih, alhamdulillah pangestunipun, Pak. Bangun teras? Mboten. Bangun ruang tamu? Mboten. Di tingkat? Mboten. Lah bangun apa? WC. Oh, kuwi penting kuwi, Om. Penting. Sosok ukurane piyai-piyai iki resik lan orane omah iki ditonton kok kuwine dhisik ngono kuwi. Nggih, Pak. Mula aku medhayo ning ndi tak jujuk WC dhisik. Nanti tekan kantor desa kene mau WC-ne kaya apa. Nah, ngono kuwi. Nggih, Pak. Kowe ora ngerti ta omahku kae sing WC umum ngarepan kae. Kae sing ngresiki sapa jajan? Sinten? Aku. Napa nggih? Walah piye to iki? Takono Bu Kesi ora ngandel. Sing tukang resik-resik ki aku diresiki karo Yudan. Wah, apa malah reget kabeh. Dadi sing nggo sikak ngalor ngidul ngangge fixel ki lho aku. Srek ngono kae. Sing ngosok nggih jenengan. Hah? Sing ngosok. Heeh, ngosok Ibu Kesi ning aku. Ya aku rek sing ngresiki aku tek. Lah nggih. Nggih. Ya kadung tresna Om ya diaturake. Yo. Sepiro, Kang? Rinasa sayang ngalela wewayangan kang angreridu Bareng dadi sinden kondang, dadi sinden laris. Wo, mboten mainan Pak niku. Jam niku sing tinggi umi niku regane niku 5 juta. Estu niku lek kula ngaten niku mung 750. Nggih. Sementing murup. Nggih. HP-ne niku 20 juta. Piye ngono kuwi. Lek kula HP kula mau 5 juta kula. Mboten, Pak. Hah? Gelang kula nggih anyar. Endi? Ya syukur. Ning empan papan, lek pas tanggapan wae dienggo, lek dolan ning pasar utawa ning endi aja dienggo. Nggih. Mergo ngangge anggon-anggon kaya ngono padha karo ngundang copet, ya. Lek nganti kowe engko ora waspada digelandang gelangmu ilang, lek gur ilang gelangmu lek nganti nyangking ning awakmu kuwi lho nganti kowe tergores. Nganti kowe dilukai lak ya eman-eman. Nggih. Mula janjane yen golek aman, kowe duwe dhuwit ya to, pengen karo mas-masan, aja nggih gelang, aja nggih kalung. Lah napa? Apike nggih untu. Lah kok saged? Iya to. Wiwit biyen nganti saiki renek critane maling obok-obok cangkem iki renek critane. Tur kowe melih saya sumeh anggar pethuk wong. Pethuk wong. Iya. Ting ngono kuwi. Yen kelingan duh selagamu atiku tan kuwawa pamikirku tan jemu tumanam kalbu
jan panitiane luar biasa wen mau kok metu sego terus ora. Pokoke sak mbledhose wetenge kelakon pokoke. Matur nuwun nggih Mas nggih. Mas, matur nuwun nggih. Nggih. Yo. Rasaku wis kadung tresna mung sira wong merak ati yo dacutke langgam kadung tresna sing apik yo lamat wis katon tejane yen duren kae mending. Lali ra tak gawane sarung, Truk. Iya, ben seragam karo Larso sesuk. Matur nuwun ibu-ibu nggih, Bu nggih. Jenengan ngantos ya enten tasih mirsani wayang. Bu, jenengan niku ibu niku lho. Matur nuwun nggih. Jenengan mirsani napa teng mriki? Iya. Sing mari menarik napa wayange, napa sindene, napa lakone, napa. Aduh. Masalah. Matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun. Alhamdulillah ditresnani karo piyai sepuh-sepuh. Ayo. Nggih mugi-mugi jenengan panjang yuswa, sehat walafiat, rezekine kathah. Upamane diutang ndang iso nyaur. Upamane ra iso nyaur muga-muga sing diutangi lali nggih. Ayo jan. Ya ndek lho. Pacaane sarwa asri
matur sembah nuwun. Pancen biyen jaman aku ndereke Pak Anom aku terkenal pancen dadi sinden Surabadok. Cilik aku nalika aku sak padha umi jek wayu, jek kinyis-kinyis awakku jek langsing. Aku mesti bintang tamu neng alun-alun Ponorogo dalam rangka hari jadi Kabupaten Ponorogo dalange Pak Anom. Ngono aku mesti karo Pak Anom tiga rapi. Nduk, kesi senengamu mak apa? Kula yen teng Ponorogo mam sate ayam Ponorogo Pak Anom. Lha adalah panganane ora wis. Yo alah bubu. Ya ben urip ben lemu. Nah, iya. Tintinge Slendra Sanga. Slendra Sanga. Ayo coba. Lagune Maratuwa kula, Mbah Haji Sakrun Suwanda. Kowe tak kepruk lho ora. Lah sapa? Piyayi kene do ngerti. Sapa Ki to? Haji Sukron Suwanda. Oh, Sukron to. Oh, Sakrun. Ayo. Sakrun ini mending lho Pak. Ndek mben ngarani maratuwane Pak Sukiran jare. Ayo. Ki Sukron Suwanda. Apa karyane Bapak? Sesideman. Wah iya, Sesideman. Kuwi lagi hit, lagi viral. Aturno Bu Kesi coba kaya apa. Heeh. Lah wani. Wiwitane anderek sang pekek Prenya bagus kang oleh budaya Panitiane luar biasa ya Mak. Wah elok tenan awake dhewe sak kanca ning njonggol iki kopen temenanan. Jan aku lho nganti ora kok berleren mangan ngombe. Iki lagi yahine metu wedang jahe. Matur nuwun. Wah panitian hebat nggih. Jane kleru Pak. Senengan kula mboten jahe, senengan kula susu. mulai to. Alah. Ayo. Manuk apa sing disusu? Weh, wis. Pambene ora. Alah, pancen lek dalang pusat ya lucu tenan. Apa to bubu aku? Lah sampean kan cah Blitar to. Hmm. Nah ning kono nek kiai kondang jenenge Gus Ikdam. Awake dhewe saiki kan dadi jamaahe Gus Ikdam. Lah mula muga-muga sampean nulat senadyan dadi dalang ning iso dadi kiai besuke. Ora wani aku, Bu. Sorry, Kenapa? ora wani tenan. Kok iso? Abot sanggane. Ya kudu lek Lek iso. kiai kudu temen agamane kudu taat tenan rawani rabi loro kok kiai. Mula kuwi sampean takon manekung. Mergane dadi dalang kuwi godane abot. Apa nek sik enom ganteng, gek sindenmu ayu-ayu kaya ngene coba. Lek ora kuat imanmu mesti kowe mak ting sret mripatmu. Nggih to, Pak? Allah. Wah, Aku wis tuwek, Bu. Aku ki bocah-bocahan apa mau tak senengi apa ya do gelem. alah. Terus ya aku ngerti to apa saben aku anakku wis 4 lho Bu, arep aneh-aneh karo anake pra yo isin. Terus sampean omah-omah karo aku meh 20 tahun. Kudune lak yo apal karo watakku. Kapan aku njaraki wong wedok liya yen eneng sampean? Ora tau aku. Tak jujur. Ayo. Gawat iki. Yah, dasar dalang. Ayo. Asapal aku. Ayo, ting-tingi gender. Mas Dar. Sowan menyang kutha gedhe bendera terus kanyungyan selendang kuning kang saking wukir
Pak. Apa? Pak, Oh, Pak. akhirnya nyelak aku, Jenengan asem. kok. Mbah, Pak De, kok jenengan umek Kekrek. dhewe. Napa to? Sing disawang sinden ayu-ayu niki to. Niki lho, alah. Jijal lek wani aja mung ning kono, lek kono balane akeh. Ayo salah siji maju rene. Iki sing sarungan kuning. Ayo rene lek wani, Pak. Ket mau guyang-guyu. Ayo niki to. Ayo, mriki. Ampun gelem, Ding, Pak. Ampun gelem. Jenengan. Wah. Wanine kanyane akeh ngene iki biasa. Coba 1 lawan 1. Ayo. Mriki, Pak. Bu Kesi, Karo sinden. kowe bareng saya tuwek nantangi penonton iki piye to karepmu? Ora, Kowe dikruwoyok tenan remuk sing cilaka aku lho malah ora. Maksudku Mbok tajak sing apik. duet. Ning ngarep gen aku wis omong lho, pamane penonton nyawang sinden ora masalah. Penonton nyawang sinden kok ora tertarik wajib dipresakne. Lah ngono lho. Yo ben kok nyawang ndi mripat kok ya. Ning ternyata ya wong tuwek-tuwek iki pengecut, ra nek sing wani maju. Lah mriki bae Mbah Kakung, alah dalah. Aduh gantenge sapa iki? Weh lah Pak Sakirah rawuh. Mbah Kung. Asmane sinten, Mbah? Pak Misnun. Pak Misnun. Saya nyeleh mike sedikit bae. Asmane sinten, Mbah? Misnun. Oh, Pak Misnun ya Allah gantenge. Mbah saged duet sesideman kalih kula? Iso, cedakne mike to. Cedakne mike, Mbah, cedakne. Nah, dibenekke. Yo coba dites. Suara, ayo Mbah. Suara kurang permono ning wasit. Sik. Alon-alon Mbah, aja cepet-cepet, aja grogi, aja ndredeg. Bawane kowe, bawane. Kowe, ya ampun Mbah. Sampean nduk, ngoten lho Mbah. Suara Permono. kurang permana. Ning wasis ngkrong. Apik lho. Sae Mbah, suwantene sae. Ternyata ya wong lanang kuwi lek kancane akeh kendel. Ning lek ijen iki buktine ya ndredeg kok ketemu sinden. Geblak tenan. Iso entek bengkoke sampean, tenan. Lha kuwi jabatane apa iso tekan bengkoke lho? Yen lurah. Wah lek banyak aja ngawut kowe, ora ngawur ae ora. Loh, aku ora rampung. Wis kaya Bagong Mambengi kowe malian ngono. Aseme ora. Angungrum marang bendara. Monggo Mbah. Iya. Sik. Diah Sulistyo. Diah Sulistyo. Pijer ngincangake alis. Oh, sik, Mbak Kakung. Jenengan warga Indonesia toh? Nggih. Niki lah pitulasan. Jenengan apal Pancasila mboten? Apal? Nggih Mik, nggo, apal Pancasila kula sangoni mangke. Ayo, Ndang. Ayo Pancasila. Mbak, dicedhake. Ayo. Pancasila bangsa Indonesia ora apal. Oh. Ayo. Ndang, dicedhake mungkin Pancasila. Ayo. Pancasila. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah kebijaksanaan dalam permusyawaratan serta perwakilan. 5. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat. Apal. Daya ingate luar biasa. Mriki Mbah. Mbah. Nggih. Sangon padalang Mbah. Nggih. Nggo. Nggih. Diparingne putune ya. Aja nganti malah nggih udu utuk engko malah ora. Ditimbali Pak Dalang nika lho Mbah Kung. Sing jak omonge kula jenengan pangga nyawangi bojo kula ae ora. Panjang umur nggih, Mbah. Pun nggih ngaten nggih, mandhap nggih. Nggih, mandhap, matur nuwun. Nggih. Pun nembang bugesi mawon. Nggih. Malih. Wis Pancasila ki Piai Sepuh ki biasane lali ning pandantene apal e Mbah Kakung luar biasa. Ya, Wah, Piyayi Jonggol ini ngremenaken nggih. Nggih. Piyayi Jonggol pancen ngremenaken. Mbok menawi mengke enten kuis malih saking Pak Dalang menyanyikan lagu kemerdekaan perjuangan. Nggih. Yo. Masuk, Bu. Luwe. Sik to, terus. Wah, Urung to iki mau. iki malah sing tuwek bake iki bake. Wah, wis.
Wong bae mau wae Pancasila apal kono malah luweh. Ayo. Capek lagi 3 dina wis error. Lah keseling Pancasila mau tak kira wis suwuk. Wis. Cara kembang ra tau dikocori ya ngono kuwi ya. Lho, mula sampean ya sing pengertian karo bojo. Senadyan to laris tanggapan ning tanggung jawabmu kuwi ya dipenuhi. Nyawang aku to, Mas? Hah? Nyawang aku lho. Nyawang ngono ya. Mendino roh mosok kok nyawang terus. Bangetan kebangetan. Lah ngene lagi ndalang nyawang debok entuk dhuwit, nyawang sinden malah kelangan dhuwit ngono. Yo, ayo. Terus tresno sesidemah Tembang menika ugi kula aturaken dumateng sedaya para kadang-kadang yang kepareng monitor wonten ing Kuntadi Channel. Iya, mligine para pepunden tim biru, Pak Dwijo, Pak Joko Warsito dan kawan-kawan matur nuwun. Lanjut, Bu. urip ana kutha gedhe Yeah.
matur. Matur sembah nuwun Bu Kesi.